na'udhu billahi min sururi anfusina wa min sayyiati a'malina. May yahdihillahu fala mudilla lah, wa may yudlilhu fala hadiya lah. Asyhadu an la ilaha illallah wa asyhadu anna Muhammadan 'abduhu wa rasuluh. La nabiyya wa la rasula ba'da. Amma ba'du. Al-Mukarram Ustadz Dr. Muhammad Hambal Sofwan LC/MPDI, Al-Mukarram Ustadz Miftahul Falah SPDI, para alim, para ulama, sesepuh bini sepuh Dusun Sedayu Lawas, ingkang kula hormati konco-konco pengurus PHBI Sedayu Lawas ingkang kula hormati, para pimpinan lembaga pendidikan formal non formal, para takmir masjid, takmir musola sedusun Sedayu Lawas ingkang kula hormati, ibu-ibu PKK Desa Sedayu Lawas, Aisyah Nasihatul Aisyah ingkang kula hormati, konco-konco saking FUPS Dusun Sedayu Lawas ingkang kula hormati, terkhusus kagem Ibu Kepala Desa Sedayu Lawas soho jajaranipun ingkang sampun maringi fasilitas dumateng kula panjenengan sedaya sehingga saged salat wonten ing tanah lapang inggih menika lapangan Dusun Sedayu Lawas ingkang kula hormati. Bapak-bapak BPD LPM Desa Sedayu Lawas ingkang kula hormati. Bapak Ibu sedherek sedaya jamaah salat Id ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala. Wonten ing kesempatan menika monggo kita sami-sami tansah muji syukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Kranten Allah tansah maringi dumateng kula lan panjenengan sedaya nikmat, rahmat lan hidayah. Sehingga kanthi sedaya kala wau kula panjenengan sedaya saged kempal wonten ing lapangan Desa Sedayu Lawas saperlu nglaksanakaken salat Id kanthi berjamaah wonten ing kesempatan menika. Milokat kita patut bersyukur dumateng Allah Subhanahu wa taala. Para jamaah salat Id ingkang dipun mulyakaken dening Allah Subhanahu wa taala, wonten beberapa ingkang kedah kula aturaken dumateng panjenengan sedaya. Nomor setunggal niki benten kali tahun-tahun biasa nih. Niki kula global kemawon. Tahun menika masyarakat Sedayu Lawas ingkang nderek korban napa menika lembu utawi mendo, jumlahipun tahun menika lembu kataipun 51 ekor. Lan mendo kataipun 71 ekor. Sementara biasane nek mendo niki mergi mangke biasane ke masyarakat Sedayu niku lek ndugi saking lapangan nembe mendone sing ten kandang niku diseret ten panitia sedaya biasane ngoten. Nggih. Kula langsung limalih lembu wonten ing taun menika ingkang dipun korbanaken dening masyarakat Sedayu Lawas jumlahipun 51 ekor, mendonipun 71 ekor. Mila atas nama panitia kula ngaturaken dumateng panjenengan sedaya ingkang sampun ikhlas berkorban menyisihkan sebagian rezekinipun kangge nglaksanakaken sunatullah, sunatul rasul
lan kangge sesarengan masyarakat sedayu saged ngrasakno daginge hewan korban. Mila kula namung saged donga mugi-mugi panjenengan ingkang sampun korban wonten ing taun menika korbanipun dipun trami dening Allah Subhanahu wa taala lan rezekinipun tansah dipun tambah dening Allah kanthi rezeki ingkang halal lan barokah. Amin Allahumma amin. Salajengipun ingkang nomor kalih kedah kula aturaken bilih taun menika PPHBI mboten ngelaksanakan pengelolaan mulai saking pendaftaran sampai penyembelihan hewan korban. PHBI tahun menika mboten ngawontenaken, dipun serahkan datang lembaganipun piyambak-piyambak kados zakat fitrah. Ananging pembagian dagingipun tetap dikoordinasikan dening PHBI supados mboten wonten sing oleh akeh ya oleh akeh, sing gak oleh blas ya gak oleh blas. Mila kula suwun dumateng sedaya takmir masjid musola pimpinan lembaga formal utawi non formal, mangke lek hewanipun sampun dipun sembelih kula suwun baginipun ngerantos komando saking PHBI. Karepe PHBI wong sak sedayu niki omahipun jumlahipun sak mangke wonten 3,273 kepala keluarga. Kula angsuli malih jumlah penduduk sedayu 3,273 kepala keluarga niki karepe panitia saged ngrasakno daging sedaya ben ora terjadi sing oleh akeh sing gak oleh blas gak oleh blas. Mila sepindah malih PHB nyuwun ngapunten mboten derek nyembleh, nanging pendistribusianipun dipun atur kalian PHBI. Sedaya kemawon kula suwun mangke ngerantos perintah saking PHBI ten masjid A dibagi ten wilayah RT pundi, masjid B musola A musola B lan lintu-lintunipun mangke PHBI ingkang mentokaken. Sebab tahun kala wingi pun menjelang maghrib wonten setunggal RT sing dereng kebagian daging blas. Akhirnya ketua RT ini digamprat wargane. Lah, ya monten niku pun telas doyo. Akhiripun purun boten purun wong PHBI sing tanggung jawab nalika semanten nggih tetep madosaken. Sakno sak RT kok gak weruh rasane daging dhewe. Mula tetep diupayakan alhamdulillah saged kawujud. Mila saking menika tahun menika dipun serahkan datang takmiripun piyambak-piyambak supados mangke dipun kelolas sedemikian rupa ning pembagian dagingipun kedah ngerantos perintah saking PHBI. Menika gegayutan kalian pengelolaan hewan korban. Salajengipun kedah kula aturaken imam wonten ing pelaksanaan salat Id dinten menika inggih menika Ustadz Miftahul Falah SPDI. Biasane nek ten kanca-kanca LKI niku terkenali Ustadz Taung ngoten. Niki asmanipun inggih menika Ustadz Miftahul Falah sarjana pendidikan Islam. Khotibipun wonten ing kesempatan menika inggih menika Ustadz Dr. Muhammad Hambal Sofwan LC MPDI. Yantenipun menika dosen hadis pasca sarjana Universitas Muhammadiyah Surabaya. Kali-kali pun asli sedayu sak mangke. Nggih. Mila kula suwun mangke kangge kesempurnaan salat kula panjenengan sedaya. Kula suwun dumateng dulur-dulur kula, bapak ibu sederek sedaya, lek saged mboten wonten udzur ingkang syar'i, kula suwun derek mirengaken khotbah ngantos tuntas supados ibadah kula panjenengan sedaya saged sempurna. Nggih, lek kepengin wis apa nek wis gak kuat kepengin mudhut nggih monggo nggih, ning minggir ngoten mawon tetep mirengaken ngerokok nggih. Kan wonten sing mboten kiat kalih
nahan boten rokok suwi-suwi niku wonten. Mila sing boten kuat nemen monggo minggir tetep ngerokok ling derek mirengaken pengaosan. Mekaten ingkang saged kalotaraken minangka atas nama panitia hari besar Islam Sedayu Lawas, Bu menawi menapa ingkang kula aturaken menika wonten kesalahan utawi halal ingkang kirang prayogi mungguh penggale panjenengan sedaya, estu-estu kula nyuwun agung isih pangarep sami. Akhiripun monggo kita sami-sami melaksanakan sholat jamaah, sholat Idul Adha wonten ing kesempatan menika. Mugi-mugi ibadah kula panjenengan sedaya tansah dipunterami dening Allah Subhanahu wa taala. Kula kinten cekap billahi taufik wal hidayah war ridho wal inayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.